Lah kene iki lho Bos, aku suwe banget ora mancing kene iki Bos. Ning aku iki masalah ya alasanku memang ora tok lumut sih wong wis kawanan iki setengah loro Bos. Setengah loro wis ora nek lumut. Ora ketang sak jam 2 jam aku arep mancing nang kene mbok menawa anu suwe banget Bos. Ternyata banyune wis sasat sing nggon tombroke wis sasat. Wah, jero banget lho. Jero banget Bos ketok ya anak sing mancing nang kene iki pit sak teko kene yo. Yo piti sanek teko kene. Berarti anak sing mancing teko kene iki elok men iku munggah piye iku. Suwe banget ora mancing kene lho tenan to. Piye Mas? Ding. Tombrone ora mangan. Kowe nggo pelet apa cacing tok? Pelet cacing. Kene iki biasane tombro tok dhisik ndek ijek banyu nang kene iki tombrone gede-gede banget ternyata wite pating terangsang kaya ngono. Nah, kene iki lho Bos, sepote yo kae-kae yo pinggiran kaya serinjing iki tak golek serinjing nang kene. Aku mung gawa pelet karo cacing tok iki Bos. Tak golek spot sing rada adem ya etan-etan wit kene iki yo ora nek wong ora nek adem wong wis asat kok adem kok ngendi. Adem yo es. Adem. Tak golek nggon sing kira-kira madang iwake. Nggih kene iki jane nggon karamba kono kuwi ya mathuk ya. Ning enek engko nek wong teko ya ora penak juga. Lah tak apa kene iki tapi kono kae ya wis ana jaringe iki, Bos. Nek nang kene ora nek nggon adem, Bos, kene iki. Ning aku ya tetep arep mancing nang kene ya mbok menawa tok nek saumpamane tok tombro ya hadiah ngono ae nah. Yes. Iki golek serinjing ngono wae. Lah iki malah kayak inggon lho, kayak inggon kok ngene iki. Tapi kene anune enek apa jenenge? Enek jaringe ketoke. Tapi ya ora apa-apa lah. Iwake ra kena jaring kok engko marani pelet kok. Wis kene iki lha iki ketoke mau ya mancing nang kene pisan. Wonge wis tak kene iki Bos. Wis linggih kene iki wae. Wis ngene bolo ya. Mancing hari ini etok timbri siji. Sing jelas sampane mangan ya urung gede-gede tombro kene bolo. Ya kok. Ning hari ini ya jane asline akumu ora mancing bolo, masalahnya janjani lawang kamar mandi. Tapi setelah rampungan jam 1 arung ngopo lah ngono. Ya sedelok mancing etok-etok serinjing nggih pakan pitik lah ngono intine. Ya sing jelas iki Pelembinatur Kidul Desa sing nggon tombro iki lho, Bro. Sing nggon tombro. Ya tok timbri siji lho sakmene. Lho, timbrine sakmene Bro ya. Lho iki timbrine. Tetep etok timbri Bro. Ya timbangane gabluk. Wes ngono bolo ya, seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Dan kalau saya ada salah kata, mohon maaf. Yang jelas seperti itu ya bro, seperti itu. Jadi sing seneng mancing ya mancing wae, sing ora seneng mancing ya ndelok video wae ora apa-apa. Cuma ya videone aku ya sing ngene iki bolo ora hebat-hebat banget ora, cuma aku memang senenge ngomong, senenge ngomel bolo, senenge ngomong.
Misalnya kon meneng wis ora usah dadak kakak ngomong be langsung jajal ngono wae ya ora iso ngono lho wong jenenge cangkeme paringi Gusti Allah ora tinggo ngomong kok ya malah bisu ya tok. Gek engko sing komen ngono kuwi ora iso ngomong. Sorry. Sorry. Nah, yang jelas sih iki aku mau mancing 2 jam lah 2 jam iki jam pira iki berasal jam 3 iki angkat jam 1 2 jam lumayan itu hiburan untuk serinding itu pakan pitik gitu pakan pitik timbang nang omah gabut ngene boleh ya sepurane.